posisi kewontenan roh ingkang kala wau saderengipun dipun dadosaken menungso dados setunggal sedayanipun napa niku ruhi wong mukmin napa mboten mukmin wong ngabekti napa duraka bejo napa cilaka nggih ta niki pasti iki cara ngawurni ngeten niki dos pundi wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah subhanahu wa ta'ala niku nate gawi dateng roh ing pundi roh kala wau dereng didadosaken dereng ditemokno karo jasate menungso napa daipun Gusti Allah dateng roh wis diaturi dawuh alastu birabbikum roh apa aku iki duduk pangeranmu sing maujudna sing anakna sing ngatur sing bimbing sing nyukupi memenuhi apa sing dadi anane awakmu jawabane bala nggih kon bala kon terus sakderengipun Allah subhanahu wa ta'ala dawuh dateng roh alastu bi rabbikum roh kala wau ghairu arifatin bil awaqib boten ngerti napa-napa roh kala wau iki nek ngene ngono la iki nek dingenekno dadi ngene nek dingenekno engko mbarakno dadi kaya ngono mboten weruh iki jahilatun bi muradillahi taala gak ngerti apa-apa sing dikersakno sing dikarepno Gusti Allah jadi padha mbek barang sing gak ono napa-napane ampun barang pun Allah subhanahu wa ta'ala kagungan kerso membuktikan nopo ingkang dados kersanipun wonten ing ilmunipun Gusti Allah wonten ing zaman azali tadi kabeh niku napa boten lepas saka ilmune Gusti saking dibuktekno iki lho Allah taala nimbali dateng malaikat Israfil Israfil matur ya Allah wonten napa sepuluh sempromu begitu disebul dijetamaatil arwah tapi ruh sing sak menten kata ini ku ngumpul dari siji kita kawet ruh niku diparingi kekuasaan dening Gusti Allah duwe ikhtiar duwe usaha duwe karep diuripno dhisik
wadal eruh disemprit koyok nyeteniku oleh kaget nopo luwih kaget seakan-akan piyambakipun iku ditangeni dening Gusti Allah kanggo ngadepi dina kiamat. Pun barang pun roh niku ngumpul, barang pun roh niku ngumpul, baru Gusti Allah niku paring dawuh alastu birabbikum, aku pangeranmu apa tutu ba lah. Tapi bala teng mriki niku pun pinten-pinten teng Al-Qur'an niku didhawuhno. Uwangi pancen macem-macem ana nggih krana tawan derek ana nggih krana karhan kepo so. Ben. Ayo. Ya kenapa jawabane? Ahlus sa'adah uang-uang sing waktu nggih sering dadi uang dereng nggih nggih dawuh sing jelangkong nggih ta kita para roh nggih waktu ditimbali dening Gusti Allah kaya ngeten niku. Ya napa tandane ahlus sa'adah? Istajabu li rabbihim ma'al farah wasurur. Nek wong niku bejo ana ngersanipun Gusti Allah. Istijabah nijabai nyoi apa wae napa wedal niku dhateng ngersane pun Gusti Allah kelayan ati sing jembar sing bu nah kan kita nanti kita undur iki sama kan urip iki kita khairihi wa syarrihi minallah sampean ahlus sa'adah niku menika nggih ukurane niku. Ya ojo dianggep wong wis iman afahasi betul barang wis iman dijarno gak tetep jembare ati nrimone ati pun la uang tetep uang nggih napa niku roh ing dalem angsalipun nijabai nggih dhateng ngersanipun Gusti Allah niku napa beda-beda nggih ing dalem kedudukane martabate ing dalem oleh nyakseni dhateng Gusti Allah. Kaya contoh misale kita jenengan sedaya kita percatus kali kula nggih panjenengan sedaya siap napa mawon dhateng kula nggih. Begitu kula niku nimbali panjenengan sedaya mustinipun manah panjenengan sedaya niku ing dalem nijabai ngiyoi niku beda-beda nita mek pancen napa tiang niku pancen angsalipun ajri dateng Gusti Allah niku liwat agungipun Gusti Allah tambah niluk tambah tek
Nek pancen oleh ngijabai niku pancen liwat cinta rindu, gak tambah teh, tambah woto, malah tambah saking senengi. Niki lho, jadi macam-macam niku. Ngerti? Wonten tiyang niku oleh ngijabai teng Gusti Allah, klayan ati sing pecah enten. Dewe-dewe dijilok musyahadah. Lho niki lho sing diteleki para guru-guru tarekat niku, niki kula kali sampean niku napa nek endi kowe dilungguh nek karo Gusti Allah iku nek makom endi niki lho zikire padha, ibadahe padha, wiritane padha, rasane beda, melok pundi melok tingkatane musyahadae madhepe mancepe teng Gusti niki lho mangkane teng iki gelek kula aturno sinten mawon nek dilungguhno karo Gusti Allah dadi yo apa wae ana endi wae yo bakal dadi wong sing bejo ana Gusti Allah. Tapi sinten kemawon masih dohire niku kebiare mulya agunge yak napa mawon tapi nek Gusti Allah niku mboten ngelungguhno mpun ta mesti niku enten napa-napa niku ben lah wonten ing mriki napa baru ketok nggih wekdal dipun dawuhi alastu bi rabbikum qalu bala baru ketok endi sing besok dadi guru endi sing besok dadi murid eta endi sing besok wong dadi ahli zikir sing endi wong sing gak ahli zikir sing endi uang sing ngabekti, sing endi uang kurang ngabekti, sing endi uang dadi pimpinan, sing endi uang sing gak dadi pimpinan. Niku weruh kabeh iki mben. Terus ngantos-ngantos. Endi uang-uang iki sing muttasilun bi fulanin muttasilun bi nabiyin muttasilun bi rasulin muttasilun bi syaikhin wa waliyin wa alimin wa salihin merukabe waktu dadi roh niku pun ketok oh iki dadi umat Nabi Adam. Oh iki besok bakal jadi umat Nabi Idris. Oh besok itu bakal jadi umat Nabi Nuh. Oh iki besok bakal jadi umat Kanjeng Nabi. Oh iki besok bakal meguru teng mriki. Oh besok bakal meguru teng mriko. Oh bakal nututi nang wali iki. Oh bakal besok ketemu karo niku pun enten kabeh. Pun? Pun? Uki bakal ketemu gitu. Oh iki sing besok gak bakal kepetuk karo iki. Oh sing iki bakal besok gak akor karo iki. Oh sing iki bakal besok gak gelem ngumpul karo iki gitu. Oh sing iki sing besok gak bakal iso nderek iki. Niku kabeh niku urung kabeh kan nggih ngantos-ngantos nopo para anbiya wal mursalin napa ugi besok bakal katon jelas beda-bedanipun ing dalem makomipun kedudukanipun wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Pun mugi-mugi kelolaan panjenengan kelebet tiang ingkang ahlus sa'adah fi dini wa dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin.